Master tulang apa ini? Pipi ku beda wong. Beda-beda. Wesomu kurang resik, Lek. Hmm? Wesomu kurang resik. Ya wes kok, Cak. Ya banyu. Banyu ku karena iku aku sedelok ngono kaya keringetan. Wis tak nganu anduk ki mau. Nek banyu gak nemplek ngene. Engko garing nek anggur iki asline artis. Sunah sewu men yo. Apa merek iki? Merek apa? Naturon. Hanasui. Nang kaya sing anonan iku apa? Kecantikan-kecantikan iku. Ora tuku nang sing yo, nang Nash. Hmm? Nang Nash. Nash kok. Nash iku Nash. Oh, Nash iki. Murah yo. Enak lho. Terwati sing ngene. Iya, seger kan? Heeh. Iya kan? Ngandani yo, enak kanggo. Kan gue terapi gue enak deh. Aja merem deh, edep mung kena engko. Aja mepet-mepet ta. Tenang ae, aman. Mung kena anu gak loro engko. Kena iku gak loro. Apa? Nek yang beribad. Aja lah. Gak loro, maksudnya kena iglu, idep-idep nih gak loro. Kebalan apa ya, gue hati sih. Gue gak soker ya, min ini biasanya. Oh beli dua kemarin. Siapa? Kamu? Besok. Seminggu sekali loh, gue enak aja. Telung dino pisan. Aku tau bian, gue istirahat bon. Oh, gue enak mari istirahat. Pahlawan bertopeng cinta lah. Bisa kene ndi pipi pipi ku sini kok repol kono nanti ulune sikat ae iya sih. Oh ngono glotong montok ku iki. Kok lah garing klentek klik-klik-klik ngono ku. Wes berarti pahlawan bertopeng. Semua ngarep. Pahlawan ketemu lagi, Bang.